sapinujon panjenengane ngersakne awake dhewe kang tinimbalan sowan ya tur ya iki ya dikanteni karo bintang tamu. Salam budaya. Akhir-akhir ini banyak sekali bermunculan sinden cilik berbakat. Salah satu di antaranya adalah Kimura. Sinden cilik asal Kediri ini mempunyai banyak kelebihan yang tidak dimiliki sinden cilik lainnya. Selain suaranya yang memang betul-betul dahsyat, ia sangat luwes dalam jogetan dan lucu dalam setiap penampilannya. Saat pentas bersama dalang Ki Anom Dwijo Kangko, ia membuktikan dirinya bahwa ia layak menjadi sinden kondang di masa mendatang. Baiklah, untuk lebih lengkapnya, marilah kita saksikan sinden cilik Kimura bersama dalang Ki Anom Dwijo Kangko. Selamat menyaksikan. Kimura, ya. Pundi mekipun ya. Kala duk. Kayak jenenge tukang sone Pak Kangko jenenge Mbah Bandi. Wes dituthuk wis muni dereng. Sampun. Oh, sampun. Setiap kali berjumpa dengan Pak Kangko, kamu sudah menunjukkan kemajuan yang luar biasa. Sampeyan joget iso pas karo iramane nggih ben ora pas lho sampeyan. Nggih. Ora pas. Saiki kok iso pas ngono ya, Nduk. Sampeyan menyimak po? Latihan po? Halah kula ngasal wingi. Ngasal kula jogete. Ngasar piye? Ngasal. Asal to? Ngasal. Oh, ngasal. Nggih. Oh, ala asal ngoten mawon waton krungu dijogeti ngoten nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Kuwi jenenge ngerti Wiraga, Wirama karo Wirasa. Nggih, ning sekolah kula enten. Oh, ngono. Ah, ya syukur. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu, deh. Sampeyan teko kono karo teko kene kok beda nggih. Kok beda piye to? Apane sing beda kok kono karo kok kene kok beda apane? Maksude nggih. Maksude piye? Irunge ning kene rada mendelep, ning kono rada napa? Bangir. Nggih. Oh. Bedane apa lho mur kene karo kono lho? Wong ngelokne irungku pesek ngono apa sampean? Nggih no. Ora apa-apa. Pesek sing penting kena nggih ambekan. Arep wong bangir lek ora kena nggih ambekan? Ya. Mati. Mati lah ya. Heeh. Sampean yo ngono kok. Sampeyan jajal madhep rono. Lah madhep rono tak sawang kok iringan ya. Kuwi ana paribasan silep godhong ganyong. Nggih. Artine apa ngerti ra? Silep godhong ganyong iki ngerti ra artine? Irunge mendelep bathuke nonong. Lah. Dadi awake dhewe padha-padha le pesek ya. Nggih. Lah apa-apa. Pesek ki ambekane malah ngirit kok. Iso suwi kok ya ta? Nggih. Lah iya. Nggih. Saman ngerti ra? Bengi iki ditimbali sowan sapa? Maksude? Lho. Maksudnya ditanggap sapa ngono lho, Nduk? Mbah Siran. Mbah Siran. Nggih. Karo sapa? Garwane Mbah Siran asmane sapa? Utami. Bu Parmi. Kok yo apal sampean? Bu Parmi. Heeh. Li kula ngomong kula. Nggih, kula ngomongnya Utami ya. Oh, mau Utami klaru ya. Nggih. Mbah Parmi. Nggih, Mbah Parmi. Karo Mbah Siran. Mbah Siran. Wis ketemu karo beliaunya. Dereng, kula mboten ndelok teng pundi to. Lah piyane teng dalem mriku.
Niku lho sing ngajeng niku lho. Niku lho gawe kopian niku. Lah yo kampus sing ndi? Ayo. Masa ra? Heeh ya. Mbak Siran iki kerep nyusul sampean, mula sampean ya ditimbali sowan rene. Guyu apa? Sampean kok kaya kucing to tangane loro ning kono. Kucing grawuk raimu kuwi. Biasane kan kucing nyakari kuwi to. Oh iya ngene ya, heeh. Gocekan nduk iki gocekan. Oh nggih. Nggih ora rubuh. Jadi matur nuwun kalih Mbak Siran. Nggih. Ayo matur nuwun piye dengan kata-kata? Matur suwun nggih Mbak Siran, Mbah Parmi, sampun nanggap kula mugi-mugi uripe sehat. Sik, aja uripe nduk, dibasakne sing halus. Mugi-mugi gesangipun. Oh nggih, mugi-mugi gesangipun. Heeh. Dipun paringi sehat. Heeh. Rezekine kuwatah. Lancar. Putra-putrine sehat. Terus soleh lan solehah. Putune yo ditungakne. Enek putine. Putune. Putuno. Heeh, yo putune. Putune. Heeh, putu karo buyut wis duwe. Oh nggih. Nggih. Putu buyut sedaya mawon. Dipun paringi soleh lan solehah. Pak Dalan iki nggone sumpit nggih lho. Oh iya. Tapi apa teko mburi kono nggih. Guri kono. Iya mburi kono. Iya kono. Wakeh penontone. Iya, heeh. Sampeyan para mburi kene. Ingun enek ora sing delok? Enek ora? Ra ketok. Iya. Sing pengen menyaksikan penampilan kamu selanjutnya. Nggih, mugi-mugi kula lancar ben boten ngecewakan masyarakat sini. Iya. Terutama tidak mengecewakan. Mbah sapa? Mbah Siran kali Mbah Parmi. Iya. Bayare sampean sing bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning mburi ya. Oh iya. Delok wong-wong ra pantes. Nyapa mendelik. Kuwi gayamu. Sajae kaya wong gerang. Bayaran ning mburi disawang ora pantes. Nggih no. Bayaran pikir kene sing penting karya ya. Nggih. Mula sampean sudah mulai dikenal dan sudah banyak yang mengidolakan sampean. Ini bakal dadi akar yang kuat, kowe menjadi sinden sing mumbul bakal ke depannya. Dadi kaya Mbak Niken Salindri, almarhum Mega, kalih Mbak Lintang Kairo. Betul. Sok nek wis kondang aja lari karo Pak Kangko lho ya. Nggih, tak mudhune. Apa nih regane to? Nggih. Ya oke, siap. Mergo lagone waduh kuwi nggih, rodok mudak titik. Oh iya, heeh. Jane duit pikir kari. Ya, ora masalah. Nggih. Sampe nek berkarya dengan baik regamu ki iso munggah karepe dhewe. Siap. Siap toh? Siap. Oke. Cek, kula mau ngasih ngelop untung bapakku kuwi. Sik, kula mau kasih love untuk Bapak Pak Pung. Pak Pung. Wah, ya. Sing biasane ngepas kula teng TikTok niki. Weh, Pak Pung. Wah, ya. Maaf kamu jangan gelo ya malam hari ini Mas Kasih tidak hadir. Mboten napa-napa. Yang penting Pak Dodo hadir. Nggih. Ya. Tapi kula pomone Mas Kasih renten, Pak Dodo renten. Terus? Diganteni sapa? Diganteni Pak Pung ae. Lah pomone Pak Pung renten. Pak Pung renek diganteni Mbah Tahan sing enom. Sapa Mbah Tahan? Ora tahan. Tahan. Ora tahan. Jenenge Pak Sutahan. Oh. Pak Sune ora tahan. Piye ya? Sutahan kuwi ora pedhon, Nduk. Oh, nggih. Su ki luwih, tahan ki rasa. Nggih, siap. Linuwih turta kuat bertahan. Nggih. Mengarungi bahtera rumah tangga. Sik to, Mas Ferdi padahal kek kula kutut manggung sing pertama teng Sambi Jajar niku lho. Iki mentole kok rombone-mbone. Urung mari pancen ya dingoni kok, Nduk. Ora dimarahi. Kowe gawan bayi ya. Oh, gawan bayi. Wes to kula tak nyanyi sik. Ya nyanyi ya. Nggih, larase Mas. Ya, aduh.
larase Mas. Nggih, saiki kula mboten nada saiki. Ora nada ya? Nada sing niku lho. Nada sing musik. Nggih. Nek gamelan larase. Nggih. Gamelan ki larase nek pira? Loro. 3. Apa to? Slendro, Pelok. pelok barang. Oh, nggih. Nyapa kok pelok barang gini Pak Dendang? Ya kan barang ki enek pine. Oh, nggih. Jane wis slendro karo pelok asline. Anjing Nek- Pak Dendang. Iya. Nah, iki bodine meh padha, Nduk. Ya. Ndi mengke Mbak Cengke? Ya, Cong. Nek disawang kaya ibu dan anak. Ora. Kok iso ora? Kakak po? Kakak adik po? Nggih Pak, nyet anak kula asline sementen iki. Oh, ngono. Ibu dan anak. Ya. Ngopo, Mbak? Anu Kimura, awakmu kok ngefan banget karo Rena Congpe ngopo? Omong ta karo piyayine. Ngopo? Hah? Rasa grogi sayang. Nek kamu ngomongnya apik, aku seneng nih. Engko nek ngomongmu elek sikilmu tak idak lho. Ngomong elek apa? Contone? Misalnya ngelek-ngelek aku engko tak idak sikilmu. Lah popone sing Mas Ferdi sing tak lokne. Ya aja wong kuwi mantanku lho. Weh. Ya pret. Ya pret ya. Iki luar biasa lho. Luar biasanya piye? Luar biasa. Heeh. Atasnya bocah pinten tahun Dok? 10 tahun. 10 tahun. 9 tahun. 9 tahun. Wis iso ngapalke lagu, ngapalke gending, mudeng laras, mudeng wirama, mudeng rasa, mudeng duit, Bek. Kuwi. Iya. Luar biasa, Pak. Kowe gelem ngakoni utawa ora, bayaranmu jek akeh Kimura timbang kowe. Iya apa ora? Ya ora to, Pak. Mosok ternyata oke Kimura to? Oke Kimura. Ya Allah. Kimura iki 2 juta. Kowe piro? 250. Kowe sak klosone, ya Jar. Sak bire, ya Jar. Serendah itukah aku? Nggih mboten napa-napa to, Pak. Iya, iya. Nggih. Sing penting dharma kabudayan. Ya dharma kabudayan, oke. Siap. Iki mau sampean arep nembang apa, Kim? Apa? Sing saka ngomah mok siapne arep nembang apa? Kula badhe nembang langgam kadung tresna bawa asmarandana slendro miring. Iya. Piye? Slendro nganggo miring. Nggih. Oh, iya iya. Engko nek enek salahe ge dibeneni karo Mbak Retno ya. Siap. Mergo ki senior. Siap. Senior. Sesepuh. Napa to kok ngefan? Ngefan ngopo sebabe? Apa sayang? Mbak Retno cantik. Alhamdulillah. Terus bodine ya rada elek titik tapi yo. Nggih, bagus wis bagus. Terus bokonge semok. Pokoke semok, heeh. Nggih, terus kula lak pomone klentu dibantu. Apikan lho atine Mbak Retno. Nggih, terus teng sambi jajar kula dijak kare Mbak Retno niku. Dijak. Nggih. Oh, dijak nyandi. Ya teng sambi jajar niku sing Oh. sing nggih, sing keloro sing ketemu Pak Sadan, Pak Sadan sapa? Pak Kangko. Oh, Pak Kangko kok Mas Saddam Hussein iki lho jadi. Nggih, kula iki cek lemot kula niki. Oh iya. Jajah ya. Nggih. Engko bar bawa rampung kowe basiran diaturi tindak panggung. Oke, siap. Nyawer sampean wis disuapne duwite. Tenang. Tenang.
Tenan iya. Mula nembang sik sing apik. Golek sak. Nggih. Nek enek salah ge diberi Mbak Retno. Nggih. Oke iya Kim. Kayak iya Kim aku ya. Tapi teng kene mboten niku. Kula sing kok niki yen wengi rumangsa Rina napa wi? Lah sing Kuwi salah, adminnya salah kuwi. Kula sing Rina wengi kuwi lho. Oh Rina wengi ya. Nggih. Oh iya. Kita aku ora ya. Ya. Rina wengi jasa piye coba? Coba. Rina wengi dadi ati tanpa dahar tanpa netra Ya laksana. kayungyun marang slirane tansah wanging netra Nanang jero ati kadung tresno aliya amung sliramu satemah loro dipalarke barang ya Ramane iso. Iso lho Pak, punten lho. Monggo latihan ora dipalarke to? nggih Niki, Pak. biasa Dipalarke mudeng ora? Dipalarke ngerti ora? dipalarke niku napa Dipalarke iki dikendangi. Diiringi. Diiringi. Lan bawa diiringi gamelan. Nano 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 kok iso ngono nano. nggih Pak kok iso ngono nggih Iso. Iso. Jenenge dipalarke. nggih dipelarani Monggo anu Mbak Retno, Mbah Siran. Nek badhe tindak manggung badhe nyawer nduk Kimura, monggo. Kalian panjenengane Bapak Marianto saha Pak Nyodi karo Pak Yoto menawi badhe tindak panggung badhe nyawer nduk Kimura dipersilakan sarunge nembang. Ya. Monggo Pak Siran. Tuluk tuluk tuluk. sedaya sinden dipun sawer kalian Mbah Siran nggih. Wis nanggap jek nyawer. Nyawer, Bio. Ya.
panjang umur, sehat selalu, Mbak. Amin. Amin. Dasare gede dhuwur. Iya. Prasaja. Sederhana. Sederhana, Duwite akeh. Heeh. Senengane nyangoni wong. Kandhani kok. Lah iya. Matur suwun. Selesai turah niku. Selesai turah, Mbah. Nggih, kula gawakne napa? Alah. Wis to. Kimura kamu tuh kalau udah make up tuh kamu tuh dikoreksi, Mbak. Cumpe ini ya. Dikoreksi piye? Kamu tuh kalau udah rapi-rapi gini kalau kukur-kukur ndas itu jangan ini loh Kim. Ojo sing alon-alon. Ini ki ben gak udar, dijogo ngono loh. Setelah ini kamu harus belajar make up sendiri. Biar kamu lebih bisa mandiri ya. Iya. Wis iso make up urung? Tapi engko ora arek. Ora apa-apa. Ora arek man. Urung kok dengan berjalannya waktu kok iso riasan dhewe. Tapi kan harus belajar dari belajar. sekarang, Pak. Yo coba di antene kadung Tisno gentenan kali Mbak Retno nggih. Ya. Maka Nano Nino. Ayo sayang. Lamat wis katon tejane yen Monggo Pak Mari, Pak Nyodi, Pak Yoto menawi badhe tindak panggung badhe nyawer kula sumanggaaken kalih tetembangan yuk. Pacaane sarwa Dangdute monggo para kanca.
kasih Mbak Retno. Anggo nembang meneh. Iki sih ono bintang. Itulah tamu tadi saka penampilan Ponorogo. Sinden Cilik Kimura Musiknya disiapkan yang di membuat musik. semua penonton sampai geleng-geleng kepala. Di mana anak kelas 4 SD sudah begitu bagus dalam menjalankan peran sebagai seorang sinden. Bagaimana menurut pendapat Anda? Silahkan tuliskan komentar Anda di dalam komentar kami. Tetap dukung terus channel ini dan jangan lupa salam budaya. Kayak ngomong musiknya Indonesia ya.